Iki wis tekan omah iki, guys. Kene lagi usum. Usum jagung, panen jagung. Lah iki Mbak Eka ning gone Mbak Lestari Pran. Ki Pran wong lagi nyapu. Setelah beberapa minggu ki wonge tepar, guys. Alhamdulillah, guys. Jenggirat terus beringas nah, guys. Udah sembuh pemirsa. Ngosek. Apa rintangane? Rintangan dan nganu guys, wong iki asline kaget. Oh, Semarang pren. Bertekan oma kok yo demam pren ora rengkungku tekan oma. Langsung jeglek. Teh mereksano ki nurut-nurut guys. Yo berkat doa panjenengan ki Mbak Lestari wis alhamdulillah jenggirat. Wis iso ngene iki gayeng, wis iso nyapu, ceklan sapu ki wis kuat guys. Wingi kae tak tingliki awake berenang lagi berenang-berenange guys. Aduh, aduh. Ning kene iki nek sore rame bocil-bocil koyo ana kae padha dolanan yo kan. Nah iki. Mama nang ndi, Gus? Nek kayu ning alas. Nalane rancak. Oh, nalane rancak apa mantokno kae lho. Ya, wong go asas rendang. Tenang, Bu. Tak salat-salat ya, Bu. Aku salat sore ndak makan, ora makan. Nah, baik-baik. Iku selap jagung iki wis nganu, guys. Apa? Ada-ada kowe. Wis tayang, guys, iku yo. Soale kene wis do panen jagung delok kae nggone tanggaku. Heeh, kae. Nggone Mbah Pur. Yo kae, guys. Nggone Lestari iki wis bar didol, tapi ije ana sing ning sing ning kandang, mak wis ning kandang sing ning Tegal, guys, alias Oh, gak ije ning mburi ana lho. Wis ning mburi. Yo ngene guys, iki guys. Set. Ki Lestari yo kan, ki mbok jas. Nah kae. Jagunge Lestari guys, urung didos yo ambek kandange. Nek iki nggone Mbah Pur, kae wong Mbah Pur panen pren. Nyapi cedak nang Mbah Pur, Pi. Ngene, Pi. Ora dede. Gawe keliling. Ayo iki mau sing njaluk nganu guys, ngajak ngonten bareng 10 menit malah aku ditinggal balik. Dok Mas mbok goreng ta urung? Gung. Gung. Ayo. Tutorial ada-ada jagung ala Mbah Pur ngono ya, alan-alan. Alan-alan bro iki dilanjut. Dilanjut anu happy quick guys. Iki Mbah Pur panen jagung. Panen jagung, apa ibu? 4.000. Alale pipi, sake kurang. Langganan ndek mak piro, Mbah? Gak no loro sih tak suwe. Nganggo plastik es kilonan kele. Happy, happy. Tukang sate ku happy. Happy. Sayang, cinta. Ambil aku bulan. Ki mau di sate happy guys. Ki Mbah Pur panen, yuk kan. Tapi kingko rencananya ki dituku Pak Eko guys, ditumbas Pak Eko nggo stok pakan ayame yo pi yo. Mm-hmm. Ya, lanjut kok nih guys, karo ngenteni Pak Eko ki mau ki
ambil apa ya kol ya, gue karo timbangan, gue nimbangi jagung iki guys. Wah jangan jibok, kita nanti timbangan. Iya. Keren ya bud? Pak Eko, karo jibok kol neng, burung tekan kene koyo neng. Aku udah nyapu dan orang nyapu. Orang nyapu. Aku biasa aku neng ngepel lu bengi, dingin jam 11 tekan tengah rolas. Tas abu sapa kan buat Oke, teman-teman. Lanjut iki, guys. Sore. Sore ini kita apa? Mengemplok. Kita mengemplok, yo, guys. Sedang mengusungi. Aja nih kyo, kue aku sing ini lah. Saya sedang ngomong. Sedang mengusungi jagung. Mengangkat jagung. Ini tuh jagungnya Bali. Jagungnya Babur. Mau dibeli Bali untuk pakan ayam ya teman-teman. Iya, iki pakai iki. Wong iki lestari yo kangen ngonten. Iya. Sing jelas ki kangen kamera, guys. Punya jagung teman-teman. Aku Mbaper yang punya jagung, guys. Kayak kok taruh Pak Eko ditimbang dhisik ya. Gitu ku Pak Eko kuwi nggo stok pakan ayam ngono kuwi pren. Mbah entuk pirang sak iki? Nah, kita lihat teman-teman sore hari ini. Iki Mama Elas tari lagi berpetualang. Bolang ning alas, guys, yo. Iki bajuku, baju kelas ono iki lho. Oh, iki bajune lestari anak wedok iki, guys. Dinggo kuwi kaos kebesaran. Ning nggone ladang. Ndek kelas. Iya. Kayak ono tim usung-usung. Sapa kok jenenge, Mas? Mas Manto, Mas Sus karo Pak Luki, guys. Iya, happy. Ya. Happy. Wek kono kok aku tak sengkene lah aku ben ngene ben ketok kowe. Oke. Oke. Duran. Duran lagi permandi. Rasane apa nek kene ge mbi aku. Ha sing ngrese iki kowe. Mbok. Ya lempet-lempet dak ya cek sengkene. Oke, lanjutin nah yo. Itu proses menjunjung mau ditimbang ya guys ya. Belum guys. Jam ada. Cek laran ngada-ada sik. Lah mas ngadai lho mbaper dhewe. Dadi ya rabar guys ya. Mbok nek kesel. Iya, lah dhewe rewel. Wayah hadus. Wayah hadus guys. Ya sidene iki yo. Dia diangkut sendiri. Digantung secara apa iki ta aku nek jane dak ngene ketok kowe ketok ngono bener le iki lho ora ketok aduh guys guys mbak iki karo sing bojone Jennifer kok gak aku lho ora tau delok TV iki artis apa ngerti ku ya wis tenak wis apa kok sing sebujune meninggal. Lah yo meninggal kok sing wake sing layat sing apa? Iya. Kok FYP nganune iki artis apa kok jadi penasaran. Ya ada artis pi apa main film. Alah gak roh aku. Seri seno ya. Kita ora pati terkenal lagi iki paling tahun-tahun iki. Lek main kuwi sik kae. Mosok aku nek gak roh lek kok sing lanang ning kisah untuk Gary apa apa wi lo. Mbon aku mari gak tau delok TV. Apa iku? Iya aku ora wong dari cilik kuwi ya. Iya kemarin. Yo, kayak guys diusung. Ya, Mbak Pur diewangi, prene ora diewangi kayak kok rabar ya, Mbak. Nang dhewe kok. Wis sore sisan kelo, guys. Wis senja iki. Mbak nyadi. Nek Pak Eko dhewe ya ora kuat njunjungi ngono kuwi, guys. Wong e ora kuat mbongkoki. Lah ya ora kuat. Kuat. Responnya sangat-sangat negatif sekali.
Jenggirat, ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Iki lho sing kangen karo Lestari, guys. Iki lho arahe bar kena demam. Bar kena demam iki Pran. Dadi nek mbek kalah kae ya ora ngonten perkara HP-ne. Iya, HP-ku ya rada error. Iki HP-ne ganti. Hah? Ganti. Ade. Ini iki kuning arek. Iya, ade, ade kabeh. Lanjut. Sat. Cek guys, iki urung musim. Nah, kayak lagi ditimbang timbung bobote. Cek guys tak zoom in tapi ya ora cetho mbuh entuk piro kae. 68. Mbah nyoto iki Mbah Pur kengko ya Mbak ya. Nyoto Mbah Pur panen iki kengko panen duit guys songe guys. 68. Nah, kayak entuk 68 kilo iya jagung bobot kuwi guys kayak diusung neng kol. Oke teman-teman, ayame stok pakane akeh iki aman. Oke, yang kedua yang kedua teman-teman bentuk bobot piro kayak gak kena. Dicatat Pak Eko guys yo. Dibuang kok imasus. Nek apane? Gak lapar Mas Eko yo. Lah Mas Eko tak ira nyatet le. Ya nyatet sing kuwi tok le. Heeh, iya. Pintu gak ndungu kabeh. Rasa iya. Ola. Yo ora. Lah ngene iki rek ra ditulis yo. Ditulis Pak Eko mau, otik-otik kan ndak. Ana sing ngetangan Pak Eko. Lah iku iki lah sing mau re. Sing kedua mau koyo gak ditulis. Gunung sate. Oh, didobel kok nek ngitung. Ya boleh. Oh, jagung sablon nek mbok doi. Perkasa iki. Bako. Perkasa iki yo nganu yo, Mbak. Iki guys. Oke. 18. Iya, transaksi guys, transaksi jagungnya Mbah Pur ditembas Pak Eko. Kita musung-musungnya kita sepaket guys, Mas Wanto, Pak Luki, karo siapa? Mas Sus. Iya, kudune ya ana sing ngono-ngono. Sing unggahno guys ning gone bau. Kalau delok guys tutorial junjung apa? Jagung. Tatanane, genten tatanane. Tutorial junjung jagung. Iya, delok tatanane. Oke, teman-teman. Iki pemburu-pemburu dolar iki guys. Iuh, lah ngono kuwi guys, abot kuwi. Glondongane kuwi. Pak Eko iki ora kuat nek kon ngono kuwi guys. Oke. Nene ya beda meso. Eh, semane Mbak Ser ki buat terlos, guys. Aku ya ora nambahi, ya ora ngoteki. Iya, nek ya pokoke beda. Oke, tak cilik neh, guys. Oke. Oke, iki kari pirang-pirang sak tok iki. Umpam sesate metu 175 tik. Cek foto nak kui, tak gede thumbnail kui. Di HP mu ya. Turun, turun. HP ini, nek moto. Lha wong iku lho gede to apa sate? Gede to apa? Sate kaya ijo. Sate kok ijo. Jagung mari kan macam-macam guys. Ki jagungnya jagung garing ya guys.
gak jagung telas sekilone 4.000 iki mau pren. 1 kilo 4.000 rupiah. Mbah entuk pirang ton iki engko? Susute lah ora akeh. Wes. Ayo, Dik, kalkulator. Ayo kita tutul-tutul. Mbah Pur ki harta kekayaannya Mbah Tur, Mbah Pur yang Tika. Harta kekayaannya yang Tika iki kene kae wong iki lho, kene harta kekayaannya sing dijemur ning ngarep omah pira iki mah. Aduh, ki tak sepil ki lagi di jumlah lesari, guys. Ayo guys. Lagi ditul-tul-tul-tul. Ono to? Sangang pintal. Mbok pindoni. Mbok pindoni. Timboe desa iki lho, timboe desa. Sangang pintal. Sangang pintal. Yo iki. Mbok pindoni pra? Yo. Iya to. Pindoni. Kose. Mama apa yang anu layar? Ya rasido aman, mama mu nek kaya ngono kuwi. Yo. Iki lagi didudul iki lho harta kekayaane Mbak Herni sing sore hari ini sing dipenter ning ngarep kono, guys. Duite, guys, dipenter. Menunggu 5 bulan, berapa? 4 juta. Ya. Regane gak rangko ben dianu Pak Eko dhewe engko. Piro Mbak ora genah lho ya? Apa siji? Apa satu? 4.000. Apa siji? Ngono kelan apa apa siji? Aku lho rarah lho ya. Ora genah. Mbak sing papat siji ndengi. Iya, yeah, enak Mbak Sor ndengi. Papat siji wonge. Yo, 37 untuk 30 juta. Telung juta 700. 3 juta 700. Yo. Meh 4 juta, guys. Pokoke 3 juta setengah wonge. Bebek, guys. 4 juta. Tak lempet layar. 3 juta 747 punjul 400 rupiah, guys. Kilo. Harta kekayaane Mbak Herni yo 3.747 unjul 400 rupiah, guys, yo. Guys. Iki, guys. Iki. Meh sepintal lagi, guys. Harganya 4.100, teman-teman. Iki. Ki arep dienggo apa ki woi? Pokoke 4 juta iki, guys, los. 3 juta 747 400 rupiah, guys, yo. Iku lho. Halo, Del. Ene. 3 likur sak. Enggak berapa, Mbak? Sik, guys, tak hitungnya, guys. Ki, pira, Mbak? 1, 2 pirang sak, Mbak? 12 sak, guys, ya. Untuk rolas sak. Lanjut set kae. Ya kok gonku lho sakala-ala lho ndek. Sing anu, guys. Eh, dilengke playare. Tutup se. Wes ngono kuwi, guys, ki wes langite wes peteng ya, Mbak. Wes nyepil-nyepil tak kekayaane tanggane, guys. Ngene Mbah Pur kae urung didol. Yo, Mbak. Oh, kae ngene Mbah Herni, ijek. Alah, ijek akeh ge jebule ngene Mbah Herni. Kae ijek ning ngarep omah kae, set. Durung didos. Iki mas sing wis diedos ya, Mbak. Iki beda sawah. Beda. Beda Tegal loh. Ora arah metu apane? Jatuh. Aku jatuh.
panggilin piye? Wes, nek ditutup iki, ditutup. Nek ditutup. See you next time. Next star. Next time. See you next star. Ya Allah, kene lho, Mbak. Yo. Kene lho, Mbak, aja urung kasan. Yo, Mbak paringi yo. Ya Allah, tenan. Saiki iki senenge ne jeruk iki iki. Jeruk to, jeruk Mbak. Ape nganu kuwi? Ya wis guys yo, wis ngono kuwi wae, teman-teman. Terima kasih sudah mengikuti kegiatanku di sore hari ini. Semoga menghibur panjenengan dimanapun Anda berada. Jangan lupa bahagia bersama keluarga tercinta. Dan jangan lupa like, comment, subscribe. Oke. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah teman-teman. Sud. Dek.